Simpir leledang, ledang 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 ngadang nyampe ngeparang asem sonder cincin angoreng rek kopi naja jamal kelatu wilis ingkang sekar bati saksakan rinonce
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekendalu dumateng sangyaning para tamu kagem miwah putri dumateng sesepuh bin sebab sang tubuh kinarmatan. Langkung-langkung perpepundhen pangemban projo ingkang tansah dalam tresnani. Ugi boten ketelpan kunjuk sedaya sedherek-sedherek YouTuber Indonesia, Didik Wiwin. Satipun sumangga kita sareng-sareng ngaturaken puji telah syukur dumateng asane Gusti Ngomor bantu mati salat salam. Kunjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang tansah ketemu sahabat matriya mulya masyamangke. Sugeng dalu sugeng pinanggih malih kula sakadang saking Campursari New Cahya Muda.
Mijil saking Laladan Taman Mini Indonesia Indah. Sing bandawuh saking panjenenganipun Bapak Agung Supriyadi, Sobat Ambyar dari Ibu Ida Farida. Sasampunipun dalam laran pesawat tawis saperlu paring pakaromatan kagem sadherek-sadherek umat Islam dagi ibadah salat maghrib dalah salat isya kalau sakadang para sowan malih tentunipun sing bandawuh saking panjenengan Bapak Supriyadi, Bapak Agung Supriyadi dari Ibu Sobat Ambyar. Tasih jangkep Iduwati nenem live streaming wonten channel Cerah Foto Cijantung. Papayu Audio Sound System Genta Buana Junction. Sampun siaga ing diri ngekere mijil saking Laladan Kota Atlas Kota Semarang. Bisanipun Pepi Aribi New Cahya Muda. Pepi Arimina, Pak Agung, mohon izin madep mriko nggih. Siap. Bida Farida cantik sekali, sehat-sehat. Mijil saking Laladan Monogiri sukses. Suci Yati Cahya Muda. Minel Apri, yo Dek Minel. Rawuh pertama kata ben rawuh. Hop, ingkang kali mijil saking Laladan Bumi Sukawati Seragen Asri. Bisanipun dari Ekawati Nyu Cahya Muda. Ingkang angka sekawan mijil saking Laladan Ngayog Jakarta. Londurnya Indonesia New Cahya Muda. Salajengipun duo ganasnya Indonesia asli saking Bumi Sukawati Seragen Asri, Dede Rizka Mo Rizka Dea Mo Nika ganasnya Indonesia New Cahya Muda. Ganasnya Indonesia. Sik to, kowe iki rusuh apa to jane ket mau. Engko diuripi, tenangno pikirmu, engko diuripi. Tenang, tenangno pikirmu. Nyati ora ning omah ora ning kene mike mati kabeh kok. Ya bener. Tenan. Ning omah ya mati, ning kene ya mati. Nggih dalem Bapak Gino Wibowo asli Sakratan Bumi Sukawati Seragen Asri senambi lenggan sinambi yang rapi dan sambut semoga sarang-sarang kita midang kategori putih. Ora muni miku lakimu
Kipras kata teman kipas campur sari nyu cahaya udah campur sari mentega gawe penasaki orang yang gue sesu sudah lu cegah kami tak ketakan dun semoga berkata Iya, jadi kelihatan cantik. Thank you. kita jalan-jalan ke Yogyakarta bersama saya Pujo.
berdiri di sini. Si cantik minta lagu Bojo Gali alias